أتل اللهم قبره الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم. وبرز صلى الله عليه وسلم وادعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية موميا بذلك الرفع إلى سدته وعلاه، ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية، وأنه الحبيب الذي حسنت اتباعه وسجاياه. ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية، فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه، وأدخله الكعبة الغراء، وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نزيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية، طيبا دهينا مكحولة بكحل العناية عيناه. وقيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية، وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه، فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرته وذو النفوس الشيطانية، ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه، وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية، واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه، وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية، فرآها من ببطاح مكة داره ومغناه، وانصدع الإيوان بالمتائن الكسروية الذي رفع أنوشروان سمكه وسواه، وسقط 14 من شرفاته العلوية، وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه، وخمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محياه، وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همذان وكم من البلاد العجمية، وجفت إذ كف واقف موجها الثجاج ينابيعها تلك المياه، أفاد وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للظمآن لها، وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعبد شجره ولا يختلى خلاه، واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية، والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي سده الله تعالى عن الحرم وحماه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi alal ardi. Wa baraza lan lahir utawa muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh lahir wadi'an hale wong sing ngletakno utawa nyelehno yadayhi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Diletakno alal ardi ing atase bumi. Rafi'an hale wong sing ngangkat roksahu ing mustakane Nabi atau sirahe Nabi diangkat ila samai maring langit al-aliyati kang dhuwur. Tetes Nabi lahir dalam keadaan sujud, sause sujud badhe niku mendongak ke langit, ndelok langit. Dan deloke langit niku mumian hale wong sing gawe isyarah, nggih mumian hale wong sing gawe isyarah bidzalika raf'i klan mengkono-mengkono ngangkat pandangan ke langit ila sudatihi maring ketokohane Nabi. Sudat iku kepemimpinan wa ulahu lan derajat dhuwure Kanjeng Nabi. Lan sujud mau Nabi kan lahir dalam keadaan sujud, setelah itu melihat langit wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah. Song kata asyara yusyirun apa isyaratan fa huwa musyirun. Wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah ila rif'ati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi, dhuwur ala sairil bariyati ngalahno ing atase sekabehane manusa. Wa annahu lan Kanjeng Nabi kan melihat langit. Iku kabeh dadi isyarah wa annahu lan satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al-habibu iku wong sing banget disenengi pangeran. Habib bimakna mahbub sing disenengi pangeran allazi kang hasunat ingkang bagus apa tibauhu watake Nabi wasajahu lan ya tegese watake Nabi. Nggih sajiyah maknane watak, tibak gimana apa? Watak. Jadi jibillah, tibak, sajiyah maknane kabeh napa? Watak napa? Oh, jibillah, tibak, sajayah. Wadaat lan manggil sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi. Manggil Abdul Muttalib ing Sayyid Abdul Muttalib. Wa wa halate Sayyid Abdul Muttalib yatufu iku tawaf sapa Abdul Muttalib biha tikal baniyati lan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Biha tikal baniyati lan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Terus ketika putune ape lahir, beliau menunggu sambil napa? Tawaf. Fa aqbala, sausai dipanggil ya tentu Sayyidah Aminah kirim utusan bahwa cucunya sudah lahir. Abdul Muttalib fa aqbala mongko madhep sapa Abdul Muttalib oleh madhep musiran hale kesusu. Cara wong Jawa gegancangan atau cepet-cepetan. Wa nadzara lan ningali sapa Abdul Muttalib ilaihi maring Kanjeng Nabi. Ngerti nak putune lanang ganteng dengan segala alamat sing nunjukno napa ila rifati qadrihi ala sairil bariyah. Terus wa balagha lan tumeka sapa Abdul Muttalib minas sururi saking kesenengan tumeka munahu ing puncake seneng, munahu ing puncake seneng. Banget senenge. Sause banget senenge ndelok putune sing luar biasa wa adkhalahu lan nglebokno sapa Abdul Muttalib hu ing Kanjeng Nabi, cilike Nabi utawa bayine Nabi. Dilebokno al-Ka'batal Gharra'ah ing Ka'bah al-Gharra'ah kang banget padangi. Gharra' maknane banget padangi. Lane darane hurron muhajjalin wong sing digiring ning mahsyar dalam keadaan raine bersih bersinar. Terus hurron niku muannase gharra. Wa qama lan ngadeg sapa Abdul Muttalib yatu ingkang donga sapa Abdul Muttalib oleh donga bi khulusin niyati kelawan niat sing murni utawa niat sing ikhlas. Wa yashkuru lan nyukuri sapa Abdul Muttalib Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala oleh nyukuri alama krana ing atase perkara manna kang wis paring sapa Allah Ta'ala bihi klan ma alihi ing atase Abdul Muttalib wa ata lan paring sapa Allahu ing Abdul Muttalib. Terus banget syukure be Allah atas anugerah diberi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wulida lan den lahirna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazifan hale bersih, bersih banget, makhtunan tur wis den khitani. Maktu asurati tur wis dipotong napa iku udele napa nggih dadi wis dalam keadaan wis potongan udele biadil qudrati kelawan kekuasaane zat sing kuwasa al ilahiyati kang bangsa kepangeranan. Dadi kamane itu campur tangane Allah sing dadekno nabi mpun khitanan mpun maktu as-surah usus sing tenggene napa udel niku wis terputus. Thayyiban tur hale nabi lahir dalam keadaan wangi dahinan tur dalam keadaan minyakan. Makulatan tur khale den celai. Den celai bikuhlil inayati kelan celaan pertolongane Allah. Apa sing dicelai ainahu mripat lorone nabi atau suca lorone nabi ya basa. Dadi ainahi ainani ya terus mudhof terus dadi ainahu napa? Ainahu mata lorone nabi atau suca lorone nabi. Mun niku titik. Wakila lan den dawono apa ngene khotana wakila lan den dawono apa ngene dados khotana ku jaduhu dadi naibul fa'il saking kila tapi sebentuke jumlah dadi wakila lan den dawono apa ngene khotana nyunati hu ing nabi sapa jaduhu sapa mbae nabi ba'da sabilayalin sause 7 dina sawiyaten kang lengkap padha maknane lengkap. Dadi sebagian kil berpendapat Kanjeng Nabi iku ora makhtunan bar lahir tapi disunati normal sausi hari ketujuh. Wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'ilayalin sawiyah. Wa awlama lan paring lan ngekeki walimah sapa Abdul Muthalib, gawe makan-makan besar itu. Awlama wa awlama lan gawe walimah sapa Abdul Muthalib. Dadi nek ana wong darani mayoran bid'ah ya ora tau ngaji, paham. Riyen Abdul Muthalib nyunatno Kanjeng Nabi yo gawe napa? Walimah. Walimah wis mangan-mangan napa? Mangan-mangan. Wa at'ama lan ngekeki mangan sapa Abdul Muthalib. Dadi saking senenge itu putu ganteng. Tapi ora usah mbok takokno, syarate walimah putune kudu ganteng. Putune keriting pesek embarno. Ya demen isin to wis diwalimahi anggere wong delok wong kok eleke ngono kan. Nah, putune ganteng kan seneng, angger walimahan anggere wong delok terus bangga apa? Nah, putune elek keriting wis embarno. Mulane pertanyaane walimah kesunatan kanggo putu, asal putu apa syarate ganteng? Nak niru Kanjeng Nabi berarti syaratnya ganteng. Ya sowe urip ngono ae kok ribet malah debat malah perkara tok napa. Mosok mbah sayang putu ngenteni ganteng kan ya ribet. Wong eleke putune mergo bae ya elek. Dadi kan ribet. Nah, Kanjeng Nabi kan wis ganteng, Sayyid Abdullah yo ganteng, Abdul Muthalib yo ganteng, nganti Nabi Ibrahim yo ganteng. Puncake ning Kanjeng Nabi. Nah, mbah elek, bapake tambah elek. Pas putu elek, bareng elek mbahe nyalahno putune. Nah, ya kan ya keliru, ngene apa? Keliru. Nah, ngono piye? Walimah kudu ganteng ta asal putu? Asal putu, ya bener asal putu. Wa ulama lan paring walimah sapa Abdul Muthalib wa at'ama lan ngekeki dhahar-dhaharan sapa Abdul Muthalib wa sama lan jenengane sapa Abdul Muthalib hu ing putune dijenengno Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi niki pengalaman nggih kula jenengan, dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf, nggih, ora ana ilmu riwayat sing mboten apa khilaf. Lagi kitab gak dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barjanji, napa Ja'far wingi pertama cerita wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu ubba. Dadi wingi sing dadi lakon ibune, napa? Ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nak sing cerita teng mriki sing jenakno mbae. Lha iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar, tapi tetep kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nak wingi kan wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno mbah. Terus lah biasane ana kreasine ulama al-jam'u bainar riwayatin apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Berarti kamane ya dijenakno ibuke, dirembuk mbek mbae utawa jenakno mbae dirembuk mbek ibuke. Jenenge apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Dadi ya apa peran ibuke ya nyata, peran mbae nggih nyata. Wingi kan jelas ana wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Balana niki wa aulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan. Wa samalan jenakno sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammadan ing Muhammad wa akrama lan mulyakno sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng Nabi. Ya dong ngoten neh ben ora salah-salah neh waca salah sitok sing suarane bianter sing elek lah nek bianter. Nah dong waca ora oleh salah awas. Salah ditek. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhahara inda wiladati khawarij. Enggak sing babar sing wis bener seperti harakat. Baleni nek. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi 'alal ardi rafi'an rasahu ila as-sama'il 'aliyah. Mumiyan bidzalika ar-raf'i ila sudadihi wa ulah wa musyiran ila rif'ati qadrihi ala sa'iril bariyah wa annahu al-habibul ladzi hasunat tiba'uhu wa sajayah wa da'at ummuhu Abdul Muttalib wa huwa yatufu bihatikal baniyah fa aqbala musri'an wa nadara ilaihi wa balagha minas sururi munah wa adkhalahu al-ka'batal gharra'a wa qama yad'u bi khulusin niyyah wa yashkurullaha ta'ala ala ma manna bihi alaihi wa a'tah wa wulida sallallahu alaihi wa sallam nadifan makhtunan maqtu'as surrati biyadil qudratil ilahiyyah tayyiban dahinan makhulatan bikuhlil inayati ainah wa qila khatanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah wa awlama wa at'ama wa sammahu Muhammadan wa akrama maswah. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك. Pun kula terusne. Wa dhahara 'inda wiladatihi khawariqu wa gharabibu ghafiyah. Nggih insyaallah kula maos niki 7 hari, mengke sing 7 hari berikutnya tiba nggih. Mergo napa indukane Simtud Duror niku nderek tiba nggih. Dadi materi Simtud Duror niku nginduke teng napa? Tiba. Nah, Sayyid Berjanji niku tiyang modern, termasuk sing ngarang Manaqib niku Sayyid napa? Berjanji. Dadi beliau ngarang nganggo standar ilmu hadis. Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nak tengene Simtud Duror mboten, karena dikarang orang yang isek, beliau sudah milih satu. Milih nak Nabi pancen lahire makhtunan napa? Ya sudah milih satu itu tok. Tapi kalau Berjanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf jadi ngendikakno khilaf, termasuk beliau ngendikan ndak semua riwayat mengatakan Nabi lahir itu makhtunan, tapi waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Dan itu enggak ngurangi sifat agume Nabi. Ya kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat bae. Mergo ana unsur ikhtiari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misale Nabi ku tentu nak misale lahir sunat wis karomah ya tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan beberapa orang juga banyak yang lahir makhtunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Makhtunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati bae lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaiku nunjukno nak mbah-mbahe Nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Dadi ku gak kalah keren, paham ya? Nak kowe kan seneng sing aneh-aneh. Wah, aneh ajaib ngono. Wong jenenge kowe ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misalnya kowe wali lah itu, kowe wali. Terus bareng kowe wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Iku cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kowe didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe 200 kuwi dusi. Walimu kowe misale mayit dikoplok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih tetap didusi ulang. Karena kita ini kena khitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segoro misalnya. Ah, kecemplung segoro wong belas rasa dusi wong mau wis apa? Kecemplung. Ya ndak bisa seperti itu. Nah, artinya apa? Aktivitas Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabae Nabi kuwi jek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya, aja kok terus kendarani Nabi ku makhtunan kok ana kila sing darani khotanahu jaddu, itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati makhtunan biadil qudratil ilahiyah ya fadhail, disunati mbae nggih napa? Fadhail. Mergo nunjukno mulai cilike Nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Terus semuanya itu mboten apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail, gak masalah. Makanya Syekh Berjanji tetap nyeritakno hikayat waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah, dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya nak lahir hari ke-7 disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muttalib. Paham ya? Hanya enggak masalah, ya saya ulang lagi enggak masalah. Jadi gue ngaji ora usah nuruti nafsu, nak sing seneng keramat, seneng iku pokoke lahir ku wis makhtunan. Paham ya? Terus nak sing seneng fikih, ora pokoke disunati mbahe. Wong padha ora kok geger. Padha geger. Wis pokoke kita iku duwe kepastian ilmiah, cek makhtunan yo nunjukno fadilah Rasulillah, cek khotana hujjatuh yo nunjukno fadilah Rasulillah. Semua itu enggak masalah secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi. Karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umume wong napa 9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kowe ora jelas-jelas ngene ya 9 wulan kan. Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kapundhut ya sakitnya Masya Allah. Ketika ditanya engkau itu akramu lebih mulia, misalnya minta ndak sakit ketika wafat. Loh, banyak walinya Allah kapundhut ndak sakit. Enggak sakit sama sekali langsung kapundhut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepengin kaya umatku. Aku kaya umume umatku, bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepengin sugih ku iso. Tapi ngerti nak umat do kere. Nah, akhirnya Nabi gelem ra gelem bergaya kere. Iku sakit to Nabi. Dadi Nabi ya tau melarat, mergo pirsa nak umate melarat baduri napa. Cuma Nabi iso ngakhiri melarate, yaiku Fathu Mekah. Kowe ora iso ngakhiri lha barang perkara. Paham ya? Nabi ketika kapundhut ya sakit sampai Sayyidah Fatimah nangis, "Kenapa engkau sakit? Padahal wali-wali engkau tidak sakit. Aku mbaturi amatu ummati. Umatku nak mati iku sakit." Nabi mbaturi itu. Bahkan ketika mlebu swarga kudune Nabi pertama akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaturi umate sing gak jelas wargane niku. Artinya Nabi ku milih spesial khusus ya dadi fadilah. Paham ya? Melok umume umate ya dadi fadilah. Paham? Karena semua itu pilihan. Jadi Nabi mlebu swarga pertama ya dadi fadilah. Akhire ra kersa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki ya dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah ya dadi fadilah. Normal nganggo syariate Abdul Muthalib sing niru mbah-mbahe Nabi Ibrahim ya dadi fadilah. Jadi kamane pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Malane teng mriki mboten masalah ana wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Tapi nak model Simtuduron milih satu garis ya sudah milih makhtunan. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Pilihan, tapi tetap kita secara riwayat, saya ulangi secara riwayat itu memang khilaf. Kayak tadi pertama kita ngaji adalah kitab yang sama dikarang orang yang sama. Iku pertama cerita sing jenakno ibuke saiki mbae. Nah kowe wis lali wong kowe pancen ora ngaji ora jelas. Sing repot koyo kula eling lho wingi ibu saiki mbah. Nah kowe kan tenang ae santai. Wingi zaman ibuke ya lali saiki zaman mbah ya. Mungkin kula wiri wae sampean urip kok penak santai. Nah kula langsung kaget lho. Kok wasamahu Muhammadan padahal wingi wasamihi. Berarti wingi khitab ning ibu saiki mbah. Kepikiran aku lho. Ya eling tenan maksudnya ya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene. Sampeyan kan santai. Ya wis. Mulane wong bodho hebat. Rileks napa? Rileks. Amit-amit tenan. Ya dadi eling-eling nek ana cerita fadilah wong saleh iku pilihan apapun iku saleh. Misale nyuwun sewu kaya umume wong ora seneng kapundhut Jumat. Mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku Qutbul Irsyad itu kapundhute Selasa. Mergo guling-gilingan ben wong ranti dina Selasa. Mbah Mun kapundhute Selasa, masae sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdholiyah nek Jumat, Senin. Ben Selasa ana partene Sayyid Abdul Haddad. Aku milih setu ya oleh. Nak jare kancaku asal gak waya wong sarapan ngel-ngel apa. Jare kancaku penting aja waya wong apa. Kulo nu dikonco dadi kiai ning daerah tertinggal. Suwenenge pol mergo kiai tunggal apa. Dadi wong sunat yo dekne, wong mati dekne, wong nikah dekne. Lah dasar ning Jawa Timur salame templek wae wong dekne kiai tunggal. Bareng suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. Lagi sadar. Akhirnya spontan lecong, wae sarapan kok mati. Mergo dekne terganggu apa? Sarapane. Ya dekne kiai tunggal mau ndak mau harus dia. Semenjak itu dekne ikrar ya Allah mugi-mugi teng mriku ana kiai 2 3 sehingga kula wae sarapan enggak terganggu. Dadi resikone kiai tunggal kan servise entuk akeh tapi masalahnya kaya lunga ora wani apa-apa ora wani karena kiai tunggal. Jadi pe mati setu ya oleh ora usah golek afdal Jumat sampai Senin. Ya wis mati apa ya oleh. Nggo iling-ilingan ben Imam Bukhari kapundhute malam Setu. Jadi ulama-ulama macam jarak, dia kepengen orang itu ndak stigma, napa? Kalau misalnya wong soleh kapundhute Jumat kuwabe, terus roh kowe mati Selasa atau Setu, was gak jelas. Lha Kanjeng Nabi ya unik lho. Ayo Nabi afdhalus syuhur apa? Ramadan kan? Terus afdal meneh Rejab, afdal meneh Suro. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah mulut. Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Rejab. Karena Allah kepingin tasyarufun nabi ku lidzati. Mulyane nabi itu karena zatnya nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan kelahiran. Lah umpama nabi lahir Ramadan mesti orang gini, wah Kanjeng Nabi wong hebat, buktine lahir Ramadan. Artinya hebatnya nabi diperkuat Ramadan. Nah, itu bahaya. Bahayanya adalah nabi itu sudah indah min haitsu dzatu. Jadi enggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi kamane wong koyo Mbah Mun kabudut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat. Lah aku kudu ngenteni Jumat lah maca. Oh macem samane mati apa Jumat. Karena butuh legitimasi ya, apa? Paham ya? Tapi nak ngomong sing gak butuh legitimasi, kabudut Setu ya ora masalah, Rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rejab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan, juga tidak Dzulhijjah. Mergo Allah kepengin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun bi dzatihi, mulya karena zatnya, tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, mulane ki ora usah fanatik tanggal nemen-nemen, wis mati ya mati ae ora usah. Misalnya mati Kemis terus menyesal, Gusti kantun sedinten. Ribet. Ya ana kiai wasiat lucu, ini kisah nyata. Ana kiai mati Kemis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben mungkar nakir roe iku mati Jumat. Bangune mungkar nakir gak didata. Ya matine iku Kemis, wasiat ning keluargane nek aku mati Kemis mendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan yo ora iso ngono. Mesti wis mungkar nakir untuk WA kok Israel, matine kok apa? Kemis. Ya, tetep diitung Kemis sembrono. Yo ono wong kurang penggawean ngono ku yo ono. Lah iya nak Kemis, lah nak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Nah, ribet. Ya nak Kemis kan ngenteni mbok sedina, lah nak matine Setu, apa ora ngenteni pira? Ya ora dikulkas sik ribet kan. Ora usah ngono ya. Semati Setu ya apik, Ahad ya apik, asal betoki iman. Ya dadi normal iku penting. Seorang lagi normal iku penting. Mergo normal iku dikancani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Nabi lahir iku ya normal, sawise 9 wulan. Ya butuh dukun bayi, dibantu Suwaibah al-Aslamiyah. Ya butuh acara syukuran, dibantu Abu Lahab. Malah pas iku sing bantu malah Abu Lahab. Masyhur sing bantu lahirnya Nabi termasuk Lahab. Abu Lahab biasanya ngopi umbah-umbah diwangi Suwaibah al-Aslamiyah. Gara-gara lahirnya ponakane, pembantune delokno Aminah kabeh. Aminah pokoke tak pek pembantuku kabeh demi lahirnya Kanjeng Nabi. Mulane Abu Lahab pun nak dina Senin untuk rukhsah mergo sing biayai lahirnya Nabi ku Abu Lahab. Gak kondang ya Abu Lahab. Artinya normal, ana wong kelahiran ya diperbantukan. Ndak pakai hal yang supra semua, super semua. Banyak yang normal. Ya mau wingi diselano wa akhadhal makhaduna. Sayyidah Aminah juga ngalami makhad, unsur kesakitan ketika. Jadi normal semua. Ketika Nabi wafat ya milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Mulane kita ndak mengikuti mazhab Syiah sing darani Sayyidah Ali dipendhem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok Sayyidina Ali ning ndi? Bulan aneh-aneh. Wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Aneh-aneh. Lah ya kabeh iku kondisi normal. Ya, jadi tak baleni malih ya. Umpama Nabi ku makhtunan tenan nggih dadi fadilahe, paham nggih? Nak napa disunati mbae nggih dadi fadilahe. Mergo wong nak saleh iku fadilahe ra tergantung apapun. Kados Sayyid Abdul Al-Haddad kabudute napa Selasa, Imam Bukhari malam Setu. Aku yakin iku jarak. Jarak ben wong gak sedik masih. Lah nek koyo kowe yen butuh Jumat karena butuh legitimasi, napa? Butuh legitimasi. Dadi misale wong pas-pasan ae kan lumayan dikenang apa matine Jumat. Ya nek wong-wong pilihan gak perlu seperti itu, napa? Mboten perlu seperti itu. Ane ngaji ya. Dadi mriki jelas ya waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Ya itu enggak masalah napa? Enggak masalah. Jadi aja kok terus Wah yo hebat nak makhtunan biadil kudratil ilahiyah ya ora usah ngono. Ngono tenan yo hebat, khotana hujjatuhu yo hebat, enggak ada masalah. Nah, masalah lagi enggak ada masalah. Mergo kabeh nunjukno fadilah Nabi. Ya mau umpama kita nyekseni wong iku didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena khitab ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nes, didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi ya itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dekne wali isin nek didusi salam no, dadi isin. Wah akhire masyhur, wis didusi tangi adus dhewe. Wah, mergo ya isin to, misale wali terus nah itu hak beliau, apa? Jane ulama fatwa wajib itu tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Ya, tapi itu kan orang tertentu. Lah tapi nek mbok gawe ukuran kan repot. Wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah ya mung siji loro. Dan nyun sewu Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi piyambak nggih posisine nggih dimandikan. Padahal Nabi sudah suci. Artinya Nabi diproses ka'adatil bashar. Lah nak nuruti mandi untuk mensucikan kan enggak mungkin Nabi butuh disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basyariyah. Innama ana basyarum mislukum. Nah, mulane wakila khotana hujjatuhu gak ngurangi fadilahe Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotana hujjatuhu iku ora ngurangi fadilahe Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus. Nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam, bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya bukti paling gampang ngene. Ora ana Nabi lahir ditinggal rokokan ora ana. Ketika putune Nabi lahir, Abdul Muthalib mlayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahire putune tawaf, itu kan nunjukno ala millati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus, parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu ala millati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya, saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura sak teruse bi yadil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana hujjatuhu juga bagus. Karena kalau khotana hujjatuhu berarti sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin wong Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran urung turun, wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min atsari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh ben padha nggih. Dadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enggak masalah. Ya kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Sehingga kapundhute Nabi normal. Meskipun sering perang, kapundhutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kapundhut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah, normal. Apa? Dari segi itu bagus kapundhut normal karena Nabi maksuman minal a'da, wa wallahu ya'simuka minan nas. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh, berpendapat enggak boleh Nabi itu kapundhut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Sehingga masyhur ketika Khaibar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, nggih, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat didilat, terus Nabi didhawuhi kalian niku dzira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula, kula niki masmumah. Jadi daging sing didahari itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Langsung matinya sahabat karena ndak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaibar tu akiluni fal ana awanung kita yahbari. Apa yang saya makan ketika Khaibar, ya apa yang saya makan ketika Khaibar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kapundhut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, dadi sing darani kapundhut normal yo fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum yo fadilahe Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu enggak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kapundhut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Di mana kita tahu mati syahid adalah kapundhut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun tuh gak ngefek, ya bagus saja. Bukti wawaw ya'simuka minan nas. Wong nyatane liyane langsung kapundhut ning nggon, Nabi tidak kapundhut sampai berbulan-bulan. Lha iku pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya semua itu ndak masalah. Maksum ya darajah minal fadhail. Kapundhut syahadah juga rutbah terbaik in dakwah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdullah bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kapundhut dibunuh itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kapundhut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus tapi misalnya kita darani ora, iku ora bener. Buktine liyane mati Nabi gak kapundhut ketika dahar apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah. Nabi ku kelaparan yo apik, mergo mbatir umate sing kelaparan iku. Nabi mapan yo apik, wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darani Nabi melarat nganti mati ya dosa gedhe. Wong jelas walau sofa yu'tika rabbuka fatardo alam yajidka yatiman fa wa wajadaka dolan fa jelas wa wajadaka ailan fa aghna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa aghna, kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to ora? Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fathu Mekah. Nah, kowe kan ora iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'aghna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong saleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus ya keliru, jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'aghna. Dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan, fa'aghna, kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh lah, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman sugih ya jadi teladan. Setengah sugih, setengah melarat ya jadi teladan. Paham gitu? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedas. Paling Nabi maca hizib bakar lu. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, wong jaduk-jaduk kan seneng sing seru, seru. Ya ora oleh ngono ilmu kok seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Riwayat. Pun kula terusno. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa pakai sewot mutal jumuk napa khawariku. Mulane ra usah tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabi bulan ya tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban nggih. Nek bahasa Indonesia iku ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh iku cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib iku bahasa Indonesia iku ribet. Wong cerdas kaya Habibie ya jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia iku ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia apa? Luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kowe tak gekno sampeyan. Ya sampeyan ning kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing ndi? Ya nek setuju engko bar sawal lah gak. Apa? Sekolahan apa? Luar biasa. Mbok mlebu sing luar biasa sing ndi? Sekolah wae santai. Ya nek setuju tak gawe esuk. Wah, sawal karo karek nulis ya, wah. Karek nulis. Ya se-Indonesia jen ngono ribet. Dadi wong koyo Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engko sekolahan berkebutuhan khusus ya. Sekolahan luar biasa. Irhason krana ndasari. Irhas maknane dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge irhas napa? Irhas. Irhason krana dasari linubuwatihi maring kenabiane Kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti bi annahu lan satemene Kanjeng Nabi mukhtaruwah iku wong sing dipilih Allah taala wa mujtabah lan pilihane Allah. Fazitan mongko den tambahi apa asama langit khifdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa al marodatu pira-pira jin sing tukang nyuri Loh Mahfud. Maroda jamake marid nggih. Dadi bahasa Arab kafirin kafaroh napa sebagian jamak apa kafirin kafaroh fajirin fajaroh berarti maridin marodah kados ulaika humul kafarotul fajaroh. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun napa? Fa'alatun kafirin kafaroh fajirin fajaroh berarti maridin marodah. Warud dalan den tolak anha sanging sama apa al marodatu setan-setan sing kang nyolong napa informasi Loh Mahfud wa dzawun nufus lan pira-pira nafsu asy-syaitoniyah kang basa setan. Kados cerita kula wingi, sebelum lahire Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warujimat warojamat lan balang, warojamat lan balang nggih, warojamat nggih. Warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayiratu kang padhang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilaknati fi khali marqahu ing dalem tingkah munggahe rojim. Dadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojimu setan. Kenal to kowe setan? Rojim. Nah iku ketika rojim munggah iku diantem apa? Setan. Nah jare ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang iku terus goblok. Bareng goblok dadi gerduwo. Mulane gerduwo iku nak medeni kangkang iku ilange suwi mergo wis error apa? Wis error. Dadi jare kiai-kiai iku gerduwo iku set apa jin utawa setan sing wis kena apa? Antemane lintang terus rada error uteke iku rada error. Buktine manggone ning pring, wong kauran pring akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas. Dadi kowe error. Milih kok pring ana rine. Terus wit dadap ya akeh apa rine. Nak setan sing rong kena setan, rong kena apa? Iku milih ning hotel, ijek milih. Neng rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwo malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajar ya. Mergo wis error, uteke wis apa? Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ane kula susah, bareng di pring kok akeh sing manggon parak pring wah ribet. Ya dadi gerduwo iku jare sebagian ulama ya apa? Iku jin utawa setan sing wis diantem apa? Lintang. Terus apa? Error, apa? Error. Iku ora ana obate terus error. Akhire golek nggone kok keliru apa? Golek nggone. Wong hotel akeh kok milih apa? Pring. Wa tadallat lan dadi marek ilahi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang azuriyatu kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir, bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Mergo mentarhib ikut mentarhib menyambut lahirnya Kanjeng Nabi ku wa tadallat ilaihi apa al-anjumuz zuhriyah apa wa tadallat ilaihi al-anjumuz zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Mergo kepen dekat mek Kanjeng Nabi. Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekukane haram. Wihad itu tanah apa tanah sing cekung napa tanah sing cekung bahasa Arab napa wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake napa? Wihad. Warubahu lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa kharaja lan metu mau sertane Nabi apa nurun apa cahaya. Wa kharaja lan metu mau sertane Nabi apa nurun cahaya. Adhaat kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus Syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah kang bangsa Kaisar. Faro'ah mongko ningali ha ing kusurus Syam sapa man wong. Sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu utahe omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong. Maknahe nggon semuge wong maknane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah itu perjalanan pesawat wae 1 jam. Lha iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange. Iku jenenge apa? Faro'aha man bibitahi Makkata daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota napa? Syam. Saking padange sinar sing dilahirno Al-Anjumuz Zuhriyah. Paham ya? Dados walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Iki jenenge apa? Faro'aha man bibitahi Makkata daruhu wa makhna. Wan soda'alan dadi hancur apa al-iwanu apa iwan gedung bil madainil kisroniyah. Iku nama-nama bangunan. Alladzi kang rafa'a kang ngangkat sapa Anusarwan samkahu ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sapa Anusarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados wingi kula matur, di antara kelebihane Kanjeng Nabi sepundi? Tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran, baik yang fisik kayak para berhala, paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasaqata lan dadi ceblok apa arba asrota 14 min syurafatihil ulwiyah sangka kehormatan-kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur. Yang jumlahnya 14. Wa kusira lan dadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dahsate perkara. Asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Lah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wabalun alaihim wa waba'u. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah, tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Iki jenenge apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa arah. Wa khomatatan dadi mati apa anironu pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil Farisya ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadrihi krana muncule purnamane Nabi al-Munir kang banget padange wa isyraqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Dadi ning Persia, Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Ya iku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebab wa khamadatin niranul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, cara saiki Iran, semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya. Wa ghadat lan dadi napa ilang lho. Ghadat iku ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih. Nek ora kena dimaknani wis pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi wa analiz zamani ayyan jalia anhu soda. Wis maknane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Nah mbok maknani detail yo ribet. Ngwasi maknane ngene, wa ana lan wis manjing. Li zamani kedue zaman apa ayan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Asi maknane. Ruwet kan. Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabe wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia anhu soda. Nah dimaknani ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Kok ruwet temen apa? Ya kaya ning kene iki. Api mati di Persia. Kan bingung, lha mati kena opo kan. Pokoke ngono carane nerangno wis pokoke anut aku wae. Sampeyan sepotongan-potongan ra iso mikir anut wis ora usah mikir ya. Pokoke Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Lah sing fisik contone berhala-berhala ya rubah. Api sing disembah ya mati. Paham? Pokoke ngono, paham? Ora usah diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono kuwi wah api mati. Lah piye LPG entek to. Malah ribet ngono to. Ora ngono, iki api abadi to. Api apa? Api abadi melane disembah mergo api abadi ra butuh LPG, bocah ora paham-paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Oh, angel temen nerangno kuwi. Aduh, ribet nerangno kuwi ribet. Napa ribet to kan remen. Ngene pokoke mbok paham ya ribet. Wa ghatat lan dadi sat ya entek usat. Apa bukhairatu sawah segara kecile sawah. Ya segara kecil cara saiki apa? Kados bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Svan apa ning gone ya danau utawa apa sok bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke bahru segara nak bukhaira iku segara kecil ya kira-kira aliran kecil utawa napa danau wa kanat baina hamadana antarane kota Hamadan wa Qum lan antarane Khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khum iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khum iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khum. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia wis di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Paham ya, jadi Iran wis maju. Tapi Iran iku duwe penyakit dhisik-dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah. Kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rodok napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku ajam. Cara Said berjanji iku ajam. Mulane Arabe Irak jenenge Arab Muwallad napa? Arab Muwallad mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab Muwallad. Nggih, Arab Muwallad, ora Arab asli. Lah nek kaya Mekah, Madinah, Hijaz iku Al-Arabul Khulsu. Wong Arab nate Al-Arabul Khulsu, Arab murni. Tapi nek Irak, Iran iku Arab Muwallad. Buktine Said berjanji nak ngistilahno Iran apa? Wa kumma minal biladil ajamiyah. Lah nek saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darani Irak, Iran, kabeh iku Timur Tengah, bahasane bahasa Arab. Wong Amerika darani ya Arab, paham nggih? Padahal hakikate napa? Ajam. Mulane niki disebut apa? Baina hamadana wa kumma minal biladil ajamiyah. Mulane Iran terus Irak. Lah Irak iku ya ajam. Mergo Irak iku duwe kerajaan jenenge Babylon apa? Babylon. Babylon wa ma unsila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Iku zaman Nabi Sugeng. Nek darani Irak iku Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ana mulane nek Irak iku nggone fitnah. Zaman sahabat Sugeng ya muni hunalika az-zalazil, muanane prahara. Mulane ketika Said Husain pamit berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, rungokno ya napa? Nah, ndelok aja bin Ali, Husain di ibu Fatimah, rungokno ya. Fatimah iku binti Muhammad. Rungokno ya Husain ya. bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan, di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Sayyid Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan Abdullah bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas piye? Ya bni al-Kufah latafihi, anakku Kufah iku ora tau jujur. Kufah iku gone zalazil. Tenan, jebule iku trik menarik Sayyid Husain bin keluar dari Medina karena kalau beliau dibantai di Medina loyalisnya banyak, napa? Maka secara politik harus ditarik keluar dari apa? Madinah. Terus ketika mau sampai Kufah, Sayyid Husain sempat takok, ini apa? Terus jari pendereke, hadza Karbala, napa? Ini Karbala. Sayyid Husain ngendikan hadza karobun wa balaun. Karobun susah, balaun apa? Bencana. Terus walhasil terus ada prahara Sayyid Husain kapundhut di situ. Terus sampai Khalifah Makmun bantai ulama. Terus era Saddam Hussein yo bantai ulama. Era saiki Irak itu hancur lebur. Mergo wis dinas hunalika az-zalazil, hunalika az-zalazil. Iku disebut wa ma unzila alal malakaini bi Babil Harut wa Marut. Babilion itu daerah Irak nggih, Babilion itu daerah Irak. Ben kira sejarah. Dadi wis ngono pengen. Sing bejo ya Indonesia ora mlebu nas. Mulane ora jelas ini negara Islam ya ora, kafir ya ora, Islam garis keras ya ora, lunak ya ora, pokoke urip ngono apa. Urip wis malah penak napa. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis mek pangeran wis. Kere ya do rokokan sewante. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat wis sewante. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetep gosip, sing pak-pak ya tetep rokokan nguduk sewante. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal iki kan negara menteri ekonomi ruwapet, ribet ra karuan. Masyarakat Indonesia apa? Sewante, puasa. Pusing. Mulane kula mikir Indonesia iki rugi. Ribet dipikir ya ora ora sewante. Ribet-ribet. Ono penyakit ya ora wedi, ono apa ya ora wedi. Lah piye wis? Wis piye wis mati rasa. Wis mati rasa. Ya contoh gampang rokok. Gambare rokok rak wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, apa? Iku wis ora ngefek. Jute sing ora rokok kok mati ngono tok. Malah adu dalil apa? Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutohar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita teng kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh pas wis dereng sak majelis kowe. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya ndak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku Bahayanya Merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Nyongkone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh bebek rumangsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nak buat berita terus kan panik. Caranya nggak panik, berhenti melihat berita orang. Aduh. Lha tenan kan bareng ke delok TV sinetron kan ya baik-baik saja. Tapi sekali ke delok berita, sing kena sakmene positif, sakmene sing muatek, sakmene aduh. Ya ana ilmu ngene. Kaya kowe no, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti baca ya. Aku kepen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Ah, seribet-ribet. Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Seribet-ribet Indonesia ku ribet, terangno angel. Padahal rokok koyo apa? Gambare seru. Wong bolong apa? Tenggorokan. Wis tulisane jek rokok membunuh. Ngefek ta ora? Oh, boten. Soal dalile wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Wis ribet-ribet. Emang sing Indonesia iku ribet, nerang wong Indonesia iku angel. Dadi kok wong Palestina wong Indonesia. Wong Palestina iku bedina ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang. Ya biasa kena kadang ya. Takoki, "Kenapa Anda tetap ke pasar?" Ya tadi. Ke pasar ya mati ning omah ya. Yes, santai. Kula kan nate teng Palestina, wong iso santai. Kula badhe teng Masjid Aqsa iku wonten tembak-tembakan iso santai. Mutawife gaite ya. Kita jalan ya jalan ya santai. Ini biasa aja. Santai jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliahnya kulino Indonesia ya, biasa ndablek ya santai wae no. Ya dadi eling-eling ya, dadi Hamazan, Qom, Irak, kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin, apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rontok-rontok kacau. Dadi wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia nu kan kacau. Dadi kosakata dijejer-jejer. Jane salah. Tapi piye wong pancen Arabe Arab apa muwalladin apa? Arab muwalladin. Wajafat lan dadi garing. Apa ikilah bukhairah. Iskaffa nalikane dhisik tau iskaffa nalikane tertutup, kaffa maknane mengekang tertutup apa waqifu maujiha, apa gelombange apa derase gelombange bukhairah as-sajjad kang deres. Apa yana biuhati kalmiyah sumber-sumber mengkono-mengkono banyu. Dadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebalike wafadhalan dadi gumlenter apa wadi samawah, apa wadi samawah wa ya mafazatun iku apa mafaza apa belantara fi falatin ing dalem napa Sahara wa bariatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi rah apa gemah ripah loh jinawi, sing sebagian iku sat. Paham ya? Dadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air, sing bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah ta? Sawah mesti. Iku gak sing apa jeng sing kitab iku apa? Apa? Hah? Kono samawah kok aneh. Iku ana sing sawah jeng. Mosok kabeh ana mime ya? Eh? Gak tulisan sing ngene ana mime, ana sing gak usah mime. Apa? Wa yautawi wadi samawah iku mafazatun fi balatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qablu ing dalam sedurunge iki apa maon banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak lidum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksudnya iku yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Dadi lahire Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaiku tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahire Nabi wal baladi lan ing dalem negara alladzi kang layu dodu kang ora den kethok apa sajaruhu wite balad wala yuftala lan ora iso den cabut apa khulahu wit telese balad. Dadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan piye ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, angger barang dilarang diuji. Mulane ngendikane pangeran, kowe nak umroh atau haji ku layab luwannakum wa bisyai'im minas saidi tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum, yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur ya mesti kena. Ya cak yo, ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kowe melayu ngawur iku mesti ngidak doro. Wong doro ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya beluan nakumullah bisyai'im minas saidi sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok omah sugih. Akhire anggere wong udah nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekeki mangan manuk dara iku gampang apa? Sugih. Jadi kadang yo lucu wong. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andekan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum, dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Wis luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya, apa? Dijamin keamanan. Waktu lifalan den sulayani apa fi wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki ketok Imam Berjanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirane Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, ndak. Makanya jari Imam Berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, napa? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak tuh nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Ya, banyak juga yang ngitung seperti itu. Dan itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentingnya ilmu ning. Paham ya? Dadi ora usah risau misalnya engko nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, gak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha. Ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unju, sing menonjol atau sing unju iku annaha satemene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar kok jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubela itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubela fajri yaumil isnin ya, dekat mendekati fajar dina Senin saniya asyara syahr Rabiul Awal iku tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sadda kang ngalang-alangi hu ing fil utawa hu ing tanah haram sapa Allah hu ing fil nggih sapa Allah taala anil harami saking tanah haram wa hamalan jaga sapa Allah hu ing tanah haram. Jadi kamane Nabi lahir di tahun gajah sing gajah mau ape nyerang Ka'bah sing akhirnya dihalang-halangi oleh Allah supaya gajahnya Abraha tidak sampai tanah haram. Ayo maca pisan kas ya ben salah ya sing wadhara apa? Iya sing wadhara. Nah gantian. Wa dhahara 'inda wiladatihi khawariq wa gharaib ghaibiyah irhasan li nubuwwatihi wa ilaman bi annahu mukhtarullah ta'ala wa mujtabah. فزيدت السماء حفظا ورد عنها المردة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهات الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغناه وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع أنوشروان سمكه وسواه وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر. Mulku Kisra lihauli ma asabahu wa arah wa hamadatin niranul ma'budatu bil mamalikil farisiyah litulu'i badrihil muniri wa israqi muhayya wa ghadat buhayratu sawata wa kanat baina hamadana wa kumma minal biladil ajamiyah wa jaffat idh kaffa waqifu mawjihas sajjaji yanabi'u hatikal miyah wa fadu wadi samawata wa hiya mafazatun fi falati wa bariyah lam yakun biha qablu ma'un yanqa'u lidhamnir laha wa kana mauliduhu sallallahu alaihi wasallam bil maudi'il ma'rufi bil irasil makkiyah wal baladil ladzi la yu'dadu sajaruhu wa la yuhtala khulah wa tulifa fi ami wiladatihi wa fi syahriha wa fi yawmiha ala aqwalin lil ulama'i marwiyah warraji'u annaha qubayla fajr yawmil isnaini sani asyara syahri rabi'il awwal min amil fil alladhi saddahu Allah ta'ala anil harami wa hamah. Niki maca inggila jurtum nggih. Terus mulai hari niki nggih ngajine ditutup kalian nadzuman ingkila napa surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan napa sampai ngaos Ramadan terakhir. Ini kula maknani nggih. Ben paling gak iso angen-angen paham apa ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid Alim Allamah. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Oh. Singkat cerita beliau yang alim allamah itu diragukan intisabe ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saat itu Sayyid yang alim ini kemudian nantang, cara Jawa nantang. Wis pokoke para habaib nek ora percaya aku, ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawabe ijtama al far'u wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usule. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haitsuz zat, apa? Karena ada bat asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunai Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait. Salman itu jelas raputune Nabi, ya ora anake Nabi. Tapi karena perilakunya, Kanjeng Nabi dawuh bahwa Salman minna ahlal bait. Bahwa Salman menjadi bagian dari kita karena perilakunya. Mulane kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Paham ya, dados wonten nasab sing karena bat asyarifah. Ya kados si bro jenenge bat asyarifah. Ana nasab sebab nganggo sebab. Kayak kowe niru Nabi terus macam-macam. Niru Nabi paling gampang fikir sabar iku sing paling gampang. Wong kowe salat qobliyah ketok ya ora tau, ba'diyah ora tau, tahajud ora tau, ya fikir. Fikir wis piye-piye ahyini miskinan wa amitni miskinan ya. Walhasil terus Habib-Habib mau ngipi ketemu Kanjeng Nabi terus, ya Rasulullah, kalau saya nanti pulang setelah ketemu engkau saya harus ngomong apa? Iki jenenge ingkila zurtum bima rojatum ya akramal khalqi manaqulu. Ya Rasulullah, kalau nanti kita pulang ke kampung ditanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab qulu roja'na bikulli khairin. Sudah kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Uswastama al far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu Mbah. Baik, tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bat'ah karimah, yaitu karena gen, paham ya? Tapi kalau far'u min haitsus sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknani iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene? Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh? Ya akramal khalqi he makhluk paling utama. Manaqulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Terus Nabi jawab, kulu ngucap sira kabeh rojakna bikulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama'alan dadi kumpul apa alfar ucabang wal usululan asal usul. Laula ka umpama ora ana jenengan ya zinatal wujudi, he zat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengko ora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Mane kula suwun kangkang kudu seneng. Anane nabi ku wis ndadekno toba aisy, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit iku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi iku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ngene iku wujudun Nabi. Mulane laula ka yazinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah, hidup saya ndak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga ndak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalem salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa nyamane. Mergo syarate ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani disuting mbek Allah, videone mbok disetel mok rokok, kebal kebul. Wis sini-sini wong. Bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang disuting sholat, sujud nangis kan keren toh. Lah wong dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat, iku kan kelakuan ning donya kan disuting. Rokokan, kebal kebul, bedaki kodhok kan yo isin-isin. Terus takoki pangeran, kelakuan ngono iku. Tapi bareng disoting melayu-melayu ape jamaah kan keren wah. Jamaah terus salat eling pangeran wanteng senajan to mok 2 menit. Iku mesti kowe kan matur ning malaikat, yo video iku baleni yo. Iku baleni. Tapi ra wis apa sewarungan tok bluwador ngisor kipas angin. Rokokan bareng wangop terus turu. Aduh. Bareng digugah pindah kamar. Lah misale video iku sing diulang-ulang kok isini-sini wong apa? Paham ya, Pak? Dadi kenangan terbaik kita di dunia iku salat, Dul. Paham, Pak? Enak salat sing tenanan. Mulane kula nyariatno pokoke Kang nek ana kenthong kudu ana mlayune, mbuh pira kadare kudu ana mlayune. Nggo iling-ilingan nek kita iku tergesa-gesa mergo panggilane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman. Dadi rengeng-rengeng nggih fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to ora? Ra klambinan bungak-bungok join rokok, rokok sih. Rokok sitok digowo wong loro. Lha wong rokok iku balus setan kok joinan. Ana jare malaikat lha ya uyohe setan kok mbok. Piye isin to ora? Mok ngono tok kenangane. Ambek misah-misah kan yo lucu to kenangane. Tapi bareng syutingan berikute ana kewentong kowe melayu, pomene nak nganti tiba-tiba. Ngacem wae. Kena apa tiba kesusu salat Gusti. Wah kan keren. Mbek merempul sithik-sithik ngono wah pokoke jos. Ya paham ya, kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya jangan pokoknya mulai hari ini kula badhe ngaji ditutup napa ingkila napa karena niki wonten dawuh Nabi napa kulu roja'na khairin. Dados kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh. Habib Syekh itu nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Sayyid Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados apa fadu'a iwabtihali dalilun li fiftiqari ana abdun soro fakhri dimna fakhri iftiqari nadumane Sayyid Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak itu. Kami terus Habib Syekh sing populer, no, tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali sing pun kapundhut, paham nggih? Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kapundhut. Ya min bainihim itu Sayyid Abdullah Al-Haddad. Terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali, ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinazumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa? Kapundhut. Terus itu makalah-makalah mutiara nggih mun moga diwaca ingkila sirtu. Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wa sallim. على.